Aku ki di dicintai dengan hebat, tapi ya kuwi renek rasane. Lihat piye ya orang gelem ditumpak iya. Lah ngene iki lho. Ya apa? Ngene iki lho matane asu jan picek matane. kok jaran dipisui aku. Wong lanang modelan ngene iki lho janan. Lho wong saiki nggonku sesuk ya nggonku ae eh, lho. Picek tenan. Lah jenenge cintai apa-apa kan ya gelem. Wong lanang jaman saiki langsung kok ngene lho rek. Lah wong jenenge ya normal lho. Ya duwe rasa pengen barang. Sabar sabaro dadi wong wedoke sabar sabaro. Lah wong lanang lho luwih sabar wong sampu. Sabar sabaro. Wong lanang jaman saiki kidiwae ati malah jaluk pepe. Lah piye wong tarasa paket lho. Diwae ati malah jaluk pepe ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngertio. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal. kowe oh, toan mung klek gak kelem ditumpaki iki njaga kesuciane demi awakmu sok mbene Lah wong sok mbene karo saiki lho ya padha ae sing rasakne lho ya aku kok gak awakmu dhewe iki eleh eleh yo lek sok mbene ora jelei ora malahi wong lanang nek wis eruh rasane no malih anteng matamu yo kok jarani dibisuineh Terasa iki bolak-balik rumpak engko pas anu sisuke ngomong, "Malah Dik, Dik, aku tak golek roso liyane, rasamu wis koyo ngene ae." Ya ora mungkin. Wong wis kadung tak pangan ya kudu tak entekne to. Logo, jaran. Anja.